Di sana itu loh lagi ada bakar-bakar. Tuh loh, tuh lagi ada yang ngomong tuh loh. Lagi ada yang ngobrol. Kayaknya lagi di sana tuh loh, di sana. Kelihatan enggak? Sana tuh loh. Ya lagi ngobrol tuh loh. Tuh 2 orang lagi ngobrol tuh. Kelihatan enggak? Ada 2 orang lagi ngobrol. Delok sampean iki lho. Nyapa Jan? Aku kan guru murid sampean toh. Awakmu sik dadi muridku. Iya. Gini loh ya. Mbak perlu tekok. Iya. Nggih. Tiap aku kirim kok gagal anak awakmu. Jane awakmu ki duwe apa to? Lah iki lho, Mbah. Orang ini loh, Mbak Jan. Piye? Aku iki Yo ngene ya, ilmumu kuwi apa wis tak jujurno iki Mbak. Ora apa-apa ora. apa ilmu to Jan aku Jan? Aja mencil. Hah, kowe apa pura-pura ngetutnya aku? Ora. Pura-pura ngetes aku awakmu. Ora masa awakmu ora roh hatiku. Aku kudu muruh hatiku to Jan. Aku dhewe kok ndak trates karo sampean. Ngene, Mbah. Wis ganti guru e. Duduhno nang ngarepku. Bocah iki sadar, Mbah. Lu berarti kowe ngetes gurumu Jan? Iya. Dosa. Wani kok. Kowe ngetes gurumu dosa Jan. Lek ilmune guruku aku ngerti. Penaware. Ya iki dajar karo suwen. Adepuk ya yo. Jajalane Mbah kok gelisuan lho nyantet. Diwacane motor sing sak kuat-kuate lho. Oh iki sing wis dhuwur dhewe lho, Ger. Kok sik ngengkel kok. Takne dulu. Oh, Gitu. diomongi kuwi iki enek pager iki kanggel. Wong sampudin. Masa aku duwe pager apa? Wong dene tak hajar lho. Alhamdulillah. Terima kasih panjenengan selalu setia menonton channel YouTube Mbah Din. Matur suwun sangat. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala khawla wala quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover dimanapun berada, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, dan keluarga panjenengan semuanya sakinah mawaddah warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di kesempatan malam hari yang berbahagia ini kita bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa bidoa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran, selawas yang melasi Gusti Allah, amin ya rabbal alamin. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih untuk panjenengan semuanya yang selalu setia menonton channel YouTube Mbah Din. Terima kasih. Semoga amal ibadah panjenengan dibalas yang berlipat-lipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku semuanya, malam ini sebenarnya saya sedang menunggu Mbah Jan. Jadi Mbah Jan ini kan sudah menganggap saya sebagai muridnya. Jadi ini memang adalah salah satu strategi saya. Pengen mengetahui apa saja kegiatannya Mbah Jan, siapa gurunya, dan apa saja yang beliau lakukan. Selain daripada itu tentu saya juga ingin tahu jaringan-jaringan beliau itu, guru-gurunya itu siapa saja. Jadi saya memang mengikuti apa yang diminta oleh Mbah Jan. Jadi semua ini terjadi pun juga seperti air mengalir saja.
Jadi saya pun juga tidak pernah merencanakan apapun di dalam hidup saya itu, termasuk juga yang terjadi di malam hari ini. Awalnya kan saya selalu mendatangi tempatnya Mbah Jan, karena beliau ini kan sedang nyantet orang gitu loh. Sekali dua kali saya datangi Mbah Jan, lah kok lama-lama gitu-gitu aja gitu ya toh. Maksudnya tak datengin, beliau lagi nyantet terus muntah darah, terus kayak gitu terus begitu terulang-ulang. Saya juga nggak mungkin pengen bunuh orang, kan dosa. Saya itu pengennya menyadarkan, bukan membinasakan. Kalau beliau sekali saya datangi nyantet orang, mental ke beliau sendiri, muntah darah terus kayak gitu. Kok ini nggak berubah-ubah, tetap seperti itu. Dan akhirnya waktu kemarin itu loh, beliau itu marah-marah itu terus mukulin saya, ya nggak tahu kok nggak pengen bales, nggak pengen ngelawan, ya hanya mengikuti alur saja. Sampai akhirnya beliau pengennya saya itu jadi muridnya gitu. Akhirnya dalam hati saya ada petunjuk lah, ya wis nggak apa-apa, sambil kita lihat sebenarnya apa sih yang dilakukan Mbah Jan, guru-gurunya itu siapa, terus yang dilakukan di rumah itu kayak gimana gitu. Akhirnya saya ikuti sampai sekarang. Ternyata banyak keajaiban, banyak sekali pelajaran-pelajaran yang saya dapatkan. Salah satunya yang nggak saya heran itu waktu saya diajak sama Mbah Jan ke gua, itu gurunya itu ketika ketemu sama saya itu ketakutan, ini nggak tahu ada apa, ini ketakutan aja ya, saya nggak tahu ada apa. Terus yang kedua juga ketemu sama gurunya Mbah Jan di hutan lagi nyantet orang itu ya tiba-tiba ini dengan sholawat itu, dalam hati saya baca sholawat, santetnya itu balik. Pokoknya banyak kejadian yang aneh-aneh lah, semuanya di luar dari kemampuan saya, karena memang saya nggak punya kemampuan apa-apa, saya hanya baca sholawat saja. Yang jelas untuk semua subscriber lover saya, untuk panjenengan semuanya, yang terpenting satu, bagaimanapun keadaan kita, yang paling penting adalah bagaimana kita berbakti kepada kedua orang tua, karena itu adalah amalan utama saya. Pokoknya apapun yang kamu lakukan, apapun yang saat ini kita lakukan, kita sedang berjuang dengan apapun, dengan keluarga kita, dengan usaha kita, bagaimanapun keadaannya kita saat ini, yang terpenting jangan sampai lupa terhadap orang tua. Mungkin saat ini ada yang panjenengan sedang berjuang sendiri untuk menikah, ada yang berjuang sudah dengan istri, ada yang belum punya rumah, ada yang baru buka usaha, ada yang baru saja menikah dan lain sebagainya, atau bahkan sudah menikah lama yang terus berjuang untuk kehidupannya, untuk ekonominya. Bagaimanapun dan apapun yang kita lakukan, yang terpenting jangan sampai melupakan orang tua. Kita nggak harus banyak kok, nggak harus lebih-lebih ke orang tua, itu nggak harus puluhan juta, ratusan juta, nggak, semampunya kita saja. Seumpamanya kita satu bulan pendapatan kita cuma 1 juta, ya paling tidak 300 atau 200 saja kita sisihkan untuk orang tua kita. Karena kalau kita menunggu kita kaya, kita sukses, ya kalau kita sukses. Kalau kita nunggu kita mampu untuk memberi orang tua, ya kalau kita mampu gitu. Jadi kemampuan kita untuk bisa membahagiakan orang tua itu dimulai dari niat. Karena separuh dari niat, kata guru saya, itu sudah terwujud. Contoh ketika kita niat untuk jadi orang soleh, insya Allah nanti kita bakal jadi orang soleh. Kita niat untuk membahagiakan istri, nanti kita niat saja, nanti Allah yang memberikan jalan. Kita niat untuk korban. Jadi saya kemarin nggak punya kambing, tapi karena pengen, nah ini sekaligus jenengan yang mau korban ya, di pondok saya sudah saya siapkan, nanti kalau mau korban silakan. Kemarin saya nggak punya kambing, pengen korban, ya bisa korban walaupun nggak punya kambing. Ada orang pengen haji,
Walaupun nggak begitu kaya ya bisa haji, tapi ada orang yang kaya nggak bisa haji karena memang nggak niat. Jadi separuh daripada niat itu sudah terwujud. Yang terpenting adalah sekali lagi kita sebagai anak jangan sampai melupakan orang tua, karena kita nanti pun juga akhirnya jadi orang tua. Kalau kita tidak ingin kita nanti ketika sudah tua dilupakan oleh anak, ketika kita tidak ingin nanti ketika anak kita sudah menikah tidak melupakan kita, maka yang terpenting adalah sekarang bagaimana kita jangan sampai lupa ke orang tua, karena kita nanti juga akan jadi orang tua. Ketika kita saat ini tidak lupa kepada orang tua, insya Allah nanti anak kita pun juga tidak akan lupa kepada diri kita. Itu saja pesan saya. Nah ini karena saya nunggu bacan ini sebenarnya, saya itu nunggu bacan. Karena biasanya kalau saya di hutan kayak gini, ini kan tempat sarangnya bacan toh, ini tempat-tempat hutan ritualnya bacan. Misalnya bacan itu datang, tapi ini kok belum datang gitu loh ya. Ini karena tadi bahas tentang kemarin saya ngikutin bacan lagi nyantet itu, kok bisa mental itu karena salah satu doa yang saya gunakan itu adalah doa kepada orang tua. Lewatnya adalah Allahumma ghfirli dunubi wali walidayya warhumma kama rabbayani shaghira. Tentu tidak lupa dengan sholawat. Nah ini karena bacan belum datang, mungkin saya akan keliling hutan sini untuk nyari bacan. Dan pesan saya sekali lagi, kalau kita ingin mulia, yang pertama yang harus kita lakukan adalah memuliakan orang tua. Kalau kita ingin hidup kita bahagia, syaratnya satu, walau sarana-rana, bahagiakan orang tua. Kalau kita ingin hidup kita itu dipermudah oleh Allah, disenangkan oleh Allah, dimudahkan oleh Allah, maka jalannya adalah bagaimana kita berusaha untuk menyenangkan orang tua. Itu amalan saya dari dulu, dari saya masih belum menikah. Jadi sampai saya pertama menikah sama istri, cari rongso, hasil saya 1 bulan 700.000, 300.000 itu setiap bulan saya sisihkan. Nanti pasti bulan ini ngasih ke mertua, bulan depan ke ibu saya, gantian terus seperti itu. Sampai akhirnya ya alhamdulillah terus meningkat, 1 bulan bisa ngasih ibu 300, naik 500, naik 1 juta, naik 2 juta dan seterusnya begitu, alhamdulillah. Pokoknya yang penting kalau kita pengen mulia, syaratnya satu, muliakan orang tua kita. Sampean buktikan ya, sampean buktikan, ini bukan omon-omon doang, bukan cuma kata-kata, tapi silahkan sampean praktekkan. Tiap bulan sisihkan, mampunya 100 kasih 100, mampunya 200 200, 300 300, 1 juta 2 juta 3 juta, nanti insya Allah terus menaik. Yang penting semuanya lillahi ta'ala. Nggih, sebelum saya keliling hutan untuk nyari bacan karena nggak datang-datang, saya minta doanya dari jenengan semuanya seperti biasa, untuk pagaran, untuk keselamatan. Saya minta ridhonya, minta ikhlasnya dari jenengan untuk bantu baca Al-Fatihah 3 kali, Al-Ikhlas 3 kali, Falak 3 kali, Anas 3 kali, Surat At-Taubah ayat 128, 129 3 kali, dan sholawat nuridat 3 kali. Karena di hutan kayak gini musuh yang berat itu bukan santet, bukan, tapi yang paling ngeri itu ya bukan musuh ya, tapi yang dalam hutan kayak gini kan ada hewan melata, ada kayak gitu-gitulah gitu. Jadi minta doanya dari sampean semuanya. Monggo, saya mohon ikhlasnya, mohon ridhonya. Al-Fatihah 3 kali, Al-Ikhlas, Falak, Anas 3 kali, Surat At-Taubah 3 kali, sholawat nuridat 3 kali. Monggo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad. Qul Allahu ahad. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. La ilaha illallah.
Yusarilah. La ilaha illallah. Qul laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina rauf. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkal. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina rauf. Fa in tawallaw faqul la ilaha illa huwa. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sari fi sairil asma'i wa sifat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sari fi sairil asma'i wa sifat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sari fi sairil asma'i. Al-Fatihah. Mohon bantuan doa dari panjenengan semuanya. Semoga semuanya dipermudah oleh Allah. Bisa tadi kak dengar ada suara orang lagi omong-omongan ya. Kayak ada suara orang lagi cuap-cuap gitu loh. Dengar nggak? Ya ada orang lagi omong-omongan, cuap-cuap. Soalnya tempat ritualnya Mbahjan ini. Kayak dengar ada suara orang lagi cuap-cuap. Yang hadir sudah banyak ya. Bu Parpuna hadir apa belum ini? Biasanya ngasih hadiah Bu. Di sana itu loh lagi ada bakar-bakar, tuh lagi ada yang ngomong tuh loh, lagi ada yang ngobrol, lagi ada yang ngobrol tuh loh. Kayak Mbahjan itu, sama siapa itu Mbahjan? Kayak ada yang lagi ngobrol tuh di sana itu, kayak Mbahjan itu, kayak sama gurunya kayaknya lagi ngapain itu gitu ya benda. Oke, orang dua loh rek, orang dua tuh, ada dua orang tuh kayaknya lagi di sana tuh loh, di sana kelihatan enggak? Sana tuh loh, ya lagi ngobrol tuh loh, tuh dua orang lagi ngobrol tuh, kelihatan enggak? Ada dua orang lagi ngobrol, dicari-cari kadek, malah ninggalin saya. Loh, Allahu Akbar, astagfirullah, dua orang tuh loh. Ya Allah ya Karim, kayaknya apa nih? Kayak cek adu ilmu atau lagi nyantet orang itu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Karim. Baik di sana suara dok dok dok. Kanan kirinya kayak ada orang yang lagi berdiri muter gitu loh. Itu loh berdiri muter loh. Ada yang muterin orang berdiri kayaknya
mayat hidup ya, demit ya, muterin orang itu loh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ayo kita dekati sambil doa, bantu doa rek, bantu doanya rek, untungnya rek. Loh coba montor kalau cek malah ritual nginang ini loh rek. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Cek ritual kemalan. Hati-hati, hati-hati. Ada yang lagi ritual, kayak mukanya kayak Mbah Jan, mukanya kayak Mbah Jan sih, kayak di hutan kayak gini loh, di hutan kayak gini, kayak malah ritual apa tuh kayak ritual apa tuh kayak ritual apa kayak gitu. Jan, ndak ngena ya, ndak ngena. Is jojo nglarani wong ijan ya. Beh, jangan-jangan nyakitin orang Jan ini. Jojo nglarani wong Jan ya. Kayak kene opo ambruk ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullah. Aku gini loh. Delok sampean iki lho. Nyapa Jan? Aku kan guru murid sampean toh. Awakmu sik dadi muridku. Iya. No. Pripun iki sampean sik nyapa? Aku. Aku. Jelas nih, Mbah. Guruku iki penasaran karo awakmu iki. Aku amit lho nggih. Cak durunge njaluk sepuro. Amit, Mbah. Niku tak sik nang putu, Mbah. Aku ingin tadi sampean ket mau. Ngene lho ya. Mbah perlu tekok. Iya. Nggih. Tiap aku kirim kok gagal lek anak awakmu. Jane awakmu ki duwe apa to? Oh, nanti apa-apa. Kula murid Jan. Murid Mbah Jan kula. Iya, tapi wong teko ngendi, bocah teko ngendi to Jan iki? Samsudin iki, Mbah. Iya, jenenge Samsudin. Oh. Pak Ijo asline kula. Asline teko ngendi? Asal Lampung. Oh, iya. Lahirnya nang Lampung. Iki anake Kang Toyo lho. Iya. Iki anake Kang Toyo. Samsudin kuwi. Toyo sapa to Jan? Lah bapakmu kuwi. Bapakku Tawa. Ya Towo kok. Toyo. Towo. Oh, anake Towo. Mbah Wa anake Mbah Sawa aku. Mbah Towo iki. Iya iki lho, mergo ya.
iki kan dheweke kan ya wis nganu to. Si kenekan tak budalne ndak gelem. Si para Denawa padha ora gelem. Mergo apa? Dheweke liwat laut ora gelem. Oh. Keliling laut tak diganti to, Pak. Yang mana Pak kapal itu maksudku. Kapal Para banyu. Denawa apa ana sing numpak kapal? Oh, numpak air lho apa? Angin. Numpak angin. Paham aku. Lah iki Paham. lho, Mbah. Orang ini loh, Mbak Jan. Piye? Aku iki Ya ngene ya, ilmumu kuwi apa wis tak jujurno iki bae. Ora apa-apa ora. aku apa ilmu to Jan aku Jan. Aja mencah-mencil. Aja ngapusi wong tuwa. Setiap guruku pembudalne saplo enak awakmu gak iso. Hah, kowe apa pura-pura ngetutne aku? Ora. Pura-pura ngetes aku awakmu. Ora masa awakmu ora roh hatiku. Aku kudu muruh hatiku to Jan. Panggar ra berhasil le. Jane iki Aku ora ndek ilmu apa-apa. Aku iki mau ngetutne awakmu kan sakti to Jan. Gitu. Awakmu sakti. Jadi aku mau ngetutne awakmu kan pengen ngangsu kaweruh to Jan. Pengen belajar ilmu. Lah kowe jare buktekne ilmumu guru-gurumu ngono lho. Ora gelem mlaku mergo eneng. Eneng, jalarane mesti enek. Mangkane Luwe paling, Mbah. ora perkara luwe Kampung Tengah ora wisan. Kampung Tengah Oh. Semarang gara-gara sego goreng mang. Oh, bermas goreng to pagi. Ora aja-aja sego goreng. Ora gelem budal, ya. piye? Nggih. Sebabe yo kuwi mang tak omong to. Para Denawa sing tak kongkon, Denawa demit setan. Oh, Denawa demit prawayangan. Perayangan. Peri perayangan. Kuwi dheweke wegah sabrang segara. Dari apa nih Pak nyabang segoro Mbah? Ane ngendi? Ya tiap segara kan enek sing nunggu, ya. Eneng kerajaane dhewe-dhewe. Oh. Mulane wegah iki budal. Oh. Berarti kira budal nih, Jan. Wis Berarti aku iki ora iso ndelok kesaktiane gurumu ngono iki, Jan. Seto, Mbah. Guru iki digugulan ditiru lho. Iya, Hah? ngerti maksudmu, ucapanmu ngerti. Heeh. Mergo Denawa ora gelem budal. Kok tak jlentreh ning koyo yen wis ning omah. Oh. Lah saiki sik rahasia. Mergo sik enek pawongan sing urung gelem ngaku, sakjane duweni apa urung gelem ngaku. Sapa Mbah kira-kira Mbah diceke Mbah? Hah? Enek sing muni. Enek sing muni, Jan. Kuku apa? Peteng. Kok iso muni? Bahasa ngono, Jan. Kakek tirakat, Bang. Oh, tirakate bater. Tirakat ngene iki. Ora aku takon. Jan, iki mulane kene mau jek nyapa sampean wong luri mau. Iki meng aku apa budalne meneh Pak Yanto mang lho. Pak Yanto ya apa to? Pak Yanto. Ya jenenge wong Wong. lah. Warep. Kok wingi mbok gagalne. Arep Sampe pateni ya. nyantet. Iyalah. Apa? Dosa ngono kuwi. Dosa, Mbah. Wis to ngene wae dari. Rek sampean duwe ilmu, ilmune apa? Rek duwe cekelan-cekelane apa? Jujur wae. Niki lho Mbah sing dadi saktine. Aku lho tau digebuki iki. Tenanan. Itu Jan, Iyalah tak gepuki lah. aku lho digebuki ra ndek ilmu apa-apa sampai aku Sampean muni ora duwe ilmu apa-apa utawa wewacan apa-apa utawa apa kuwi rek sampean ngapusi padha karo rek ora bloko suta jujur padha karo ngapusi. ya wis aku tak jujur ya Jan. Kowe aja nesu ya Jan. Ya jujur aja kaya apa? Aku amalanku mung sitok jane. Dudu bacaan, dudu rapalan Jan. Apa? Bakti karo wong tuwa. Oh kuwi. Kuwi aku. Dadi tiap bulan aku kirim duit ning ibuku, ning maratuaku. Dadi dudu Masa kuwi ilmu den. lah iya maksudku lek masa kaya ngono ilmu. Ilmu iki diomongin. Lah iya. Lek kuwi jenenge kan sedekah. Beda meneh to. Oh. Tapi aku yo mung kuwi lho Jan, ilmuku Jan. Amalanmu kuwi Amalanku wewacan lek ning Arab apa, lek ning Jawa apa, kaya aku ngono kuwi lek nek ning ngono kae mangke to. ora krungu lho Jan. Seto Mbah. Mangke tak onene buanter mang to. Oh iya tapi ra patek mudeng aku. Aku ki tak karo sampean. Sampean kuwi digagalne, ana sing gagal. Ora saset-saset sampean ki. Oh, Aku ora telaten. paling anu, Mbah. Heh, Ilmumu ra patek mati. gumun aku. Paling ngono, Mbah. Mungkin ngene wae. Iki jujur separuh ya. Jujur separuh-separuh. Lu separuh piye Mas Mbah? Jujur separuh kuwi ngene. Hmm. Mungkin Gusti Allah ki ora nglilani ya Anisa. Mosok nyantet Gusti Allah lilani to, Jan.
Enek sing lilani enek. Oh, enek sing lilani. Enek. Oh, tontone enek sing lilani kok. oh tetep memane wonge sing disanti salah ngono menawa ya. Iya, iso juga ngono. Tapi salah. Dadine dari sing salah pundi kan ora harus derek muni Pak Yanto ngono njaluke. Oh. Tibake tak bandem Pak Yanto. Berarti ra kena iki berarti ya Berarti kleru wonge. kleru wonge. Wis ngene, Mbah. Sampeyan iki aku susu kok ndak trate susu karo sampeyan. Ngene, Mbah. Wis ganti guru ae. Duduhno nang ngarepku. Bocah iki sadar, Mbah. Ojo. Sampeyan jajal. Loh, ojo. Loh. Loh. Ilmumu kaya apa? Blek ben ngetokne ilmu, Mbah. Lah urung-urung sikile metu dia wi. Yo, Wi. berjarah kok ngono. Wi. Duduhno kerengmu, Mbah. Loh, Jan, aku jelek muridmu. Lah kowe nyanyi karo aku, karo guruku. Emakku. Jajalan kok tak tambani lek kowe kenaan. Aku lho berarti kowe ngetes gurumu, Jan. Iya. Dosa. Tambani kok. Kowe ngetes gurumu dosa, Jan. Lek ilmune guruku aku ngerti. Penaware. Wis, Mbah. Kowe ngetes gurumu, Jan. Terus gurumu bakal ngetes aku piye to, Jan? Kowe ben ngerti, Den. Jadi aku muridmu. Iya. Lah Aku dadi kandel. sik, Mbah, sik. Wedi. Sik. Piye? Sing sabar wong ki. Wong ki sing sabar. Sing tenang. Aja nesuwan. Lek dadi dukun pengen sabar, aku teko amalanmu apa? Tapi lek sampe ngerti amalanku apa ya Misalnya pamane ning arep kaya selawat, apa ngono ki kan enek to. sampe nek ya ngerti selawat. Aku tau ngrungokne. Ora panas kupinge sampean. Ora panas kupinge. Tapi kan kok kadoan ngono kae to ning langgar-langgar ngono kae to. Piye sampean krungu ngono? Ayem ora pikirane, Man? Ati panggah panas to. Tak kira Lakonane demet to. tak kira lah ayam lah alam ki yo ayo diapalne ngono maksudku ki. Mergo iki alisane iki ra padha. Ya wis ngene ae. Iki sakrene iki wis lakone awake dhewe iki ora iso mlaku. Lek enek iki, Oh. awake dhewe biasa-biasa wae. Lho yo ngono. Maksud biasa piye, Mbah? Ora usah dipamerne. Awake dhewe pengen misale budalne enek wong njaluk tulung ndelik-ndelik. Mergo nek iki gagal ngono. Heeh. Ya iki dihajar karo suwen. Gepuk ya yo. Heh. Gepuk ya. Kowe guru kan gebuki aku lho. Ayo. Piye to, Jan? Kowe Ngene, Mbah. Mergo aku wis jengkel iki kan. Saya gini, Mbah, buktekno santetmu dhisik lah. Kena apa ora? Ya wis kok ora kena geblak dhewe malah susah aku malah. Ngono lho. Dijajal ilmumu. Karena kan Pak Yanto, saiki sampeyan santet njajal piye? Ngono. aku ora ilmu lho, Jan. Kowe panggah muni randilmu panggan. Iki apa nih? Lebokne. Jajal iki lebono. Aku ya gak tau ganggu awakmu, aku Bacane apa? pokok ngetut sak nih. karepmu. Iso mlebu apa ora jajal? Kuwi kadal kesitupan bayang katap. Allahumma sholli wa sallim. Enek pagere kono. Kok iso to, Mbah? Jajalane Mbah kok gelis men lho nyantet. Diwacane moto sing sak kuat-kuate ngono lho. Kuwi iki sing wis dhuwur dhewe lho, Gen. Kok sik ngengkel to? Tokne juruse. Padahal aku ora ilmu, Jan. Blas ora ilmu. Aku gak ilmu apa-apa. Oh, Piye to, Mbah? Mbah malah. diomongi kuwi iki enek pagere. Pagere iki kandel. Sampudin. Masa aku duwe pager apa? Wong dhewe tak ajar lho. Aku lah digebuk lho moncrot, gebuk aku lebar. Terus pagere tembok omahe kae kandel apa ora? Ya kandel jenenge tembok, Mbah. Lah iya ya kuwi ning kono kuwi manggene. Deke diturne karo kuwi sing nunggu kuwi. Maksudnya anu, apa sing nunggu pondoke kuwi to? Heeh. Perewangane kuwi to. Heeh. Sing mengkoni danyangan ngono to. Heeh. Jane sing Aku bener ora kenal aku. Piye to, Mbah? Aku susah kok bingung dhewe iki. sing jelas gurumu ki ora sakti. Wong sakti ya. Kuwi enek batese. Maksudnya piye? Batasnya piye maksudnya? Awakmu aja brengkel. Enek batese kuwi. Hmm. Lek musuhe kuwi iki ora dinyono-nyono. Lek musuhe wong sabar, ping 100 jaran ya panggah balik. Berarti adik iki kalah karo wong sabar ngono Mas. Iya, makane tak dudone to. Mo 5 geleman manut nurut sabar. Apa ibah limoi? Geleman, Manut nurut, sabar. Sing angel kan sabar iki to wong. Menungso iki nglakoni sabar iki kan paling angel. Oh.
Kok iso mumet tak Mbah. Iki maksude ngene, Mbah. Ngono. Iki lek diterusne ngene, ade nyantet iso buyar lho, Mbah. Lah wong aku sing dadan aku murid ya awakmu to, Jan. Jaremu aku mbok kesel awakmu to, Jan. Aku ki ngongkon dek etut ana aku. Lah iya, lah peserta Guruku akeh. Hah? Sesuk ganti guru sitake. Lah. Guruku akeh, Mbah. Tapi sampean kudu sampe enek gurumu sitok sing marep ketemu aku mlayu. yo Ning gua kae. Mlayu memang. Lah iki ketemu Mbak iki nyontat-nyontat kok gagal wae. Apa ora duwe ilmu santet? Ya duwe lah kuwi guruku kok. Kok malah sakti awakmu karo gurumu? Kan oke iki gurune aku. Oh. Bane murid iso luwih sakti timbang gurune. Mergo oke. Oh alah. Oh alah. Ngene piye Mbak iki ngakal supaya apa sampean nyantet iki panggaso berhasil ki piye carane iki piye solutine piye Disiki. piye piye Ngono to. piye Awake dhewe ngakone nyantet. Aja sampe rebutan. Aja sampe mbok cak rene. oh berarti gara-gara bocah iki Iya. Awake dhewe nuduh langsung wong ki ora kene. ya bebuk ya musaku koyo telaten ngendian ya Kayak mbae ngene kaya gurumu ngene kan wis memuncak kan kudune kon kudu enek sabare ya ngono lho. Lek sik enom biyen ya brangasan. Ini bisi-bisi apa yang pacaran malahan? Wis ngerti, Ben? berarti kudu ngono Mbak ya Iya. Masuk kowe arep ngracun aku ya, Jan? ngene Den carane iki wis bolak-balik gagal Nang omah. guruku ki wis pasrah ning siji Den iki dukun ki 1000 cara aja apa mikir lek awakmu ki gagal iki pisan gagal selama ndak panggah ku ndek cara Aku ora gagalno. nang gua iki sik duwe prewangan nang omah sik duwe prewangan sik akeh mangane lek bengi iki iso nolak ya intine iso balik nih santet Jan, gurumu terima. tapi Den aku ora trimo lek guruku mbok kalahne Sopo sing ngalahno? masalahnya guruku ngomong saploke anak awakmu iki gak tau iso balik Lah aku lho ora nyapo-nyapo ora ilmu apa-apa kuwi. Tak tekoki sing sarana jujur duwe apa-apa ora muni to, ning ngomongne wong tuane to mayan. Ya kuwi mang mergo kuwi carane yo kemang isone. Aku mbok bedel, Jan. Masa aku dijak bedel. Arti bedel karo bayi. ora maksudnya iki enek sing mbok rahasiane Den maksudnya dia iki ngono Aku ngrasakne apa ya, Rek ya? masa Pesan aku ora ngrasakne apa-apa iki. Tenan. iki ngrahasiane sesuatu ngono maksudmu Mbah Heeh. Lah awakmu kenal aku suwi to, Jan? ya ora tau ngomong kok dadakno Wong kuwi menungso kuwi atine wong ki ndak padha. Atine wong ki pikirane dhewe-dhewe. Mangkane apa enek wong pikirane padha? Lek pikirane padha lek pomone ngidul kabeh. Aku gak mudeng iki, Jan. Piye, Mbah? Wong menungso ya menungso ngene iki ya. Manusia ya. Manusia itu kalau pemikirannya sama, andai kata berjalan ke selatan semua. Kan saya katakan kalau tidak sama, yang satu ke barat, yang satu ke timur. Nah, kalau sama kan ke barat semua toh, harus ya. Makanya dari itu. maksudmu ngantuk Mbah iki aku karo dhek iki sejaliran ngono to maksudmu iki Bukan begitu. aku kok bingung to Mbah suwe-suwe iki piye Padha aku ya bingung iki aku. Iya toh. Iya. Jelasnya menungso kuwi ya. Pikirane ora padha. ya paham Ora padane. Sitoke njaluke dadi wong alus, sing sitoke njaluke wong kasar. Maksudnya kasar kejem, jahat. Lek sing alus njaluke sabar, geleman, riman, manut, nurut. Dadine ya kuwi mang menungso pikirane ora padha. Ngono lho. Mula wewengan iki cukup semene sih. terus ki piye Mbah ki terus kelanjutane ki aku kudu iso mbuktekne tenan Mbah dadi ngene Mbah aku duwe usulan ngene iki muridku iki Iya. wis sampean buktekne neh tapi aja nang kene Mbah engko mara nang pertapaan sampean gua kena mara nang omahe sampean ya kena piye masalah adus ninggalne omah ki suwi Mbah Iya.
Pasien iki ya sakeh lho nunggu nang omah masalah iki. Ngono lho. Ya gara-gara kae to. Iya. Aku ki lek njaluk omongan kuwi lek ngrayu ya wis alus kaya ngono kae mang bene metu, iya to. Ternyata ora gelem metu, dereke ora duwe apa-apa, dereke ora ngerti apa-apa. Bocah ngene iki jumbo alus. Sampeyan dihalus ditet dah paham ora, Mas? Sampeyan iki yo kok yo kurang mikir to, Mbak. Bocah ini kok jadi halus. Mikire dilus ki bene supaya apa ora iso. Lek ora gelem metokne berarti ku yo njaluk diepuk ya matuke. Samsudin iki gak iso Mbah digawe halus iki. Ngono lho. Saya kok sabar to, Mbak. Sabar ngepuki ngono. Pinjai. Ane menungso ki mangke pikirane ora padha. Ngono. Lek padha kabeh sabar kok sampean yo ora bakalan ana wong galak. Wis saiki tak anu, Mbah, tak tatare muridku aku. Tataran. Tataran. Piye? Piye to, Jan? Sik, Piye? iki permasalahane aku wis mbuktekne nang guruku sing pertama ya. Ya. Sing nang gua kelingan ra. Iya, ya. Kuwi merasa guru kuwi mah merasa jare panas Oh, karo awakmu. Iki fakta lho ya, Din ya. iya. Wis nang gua. Heeh. Sahrene guru kuwi mau akeh, Din, tak gampane 15. Kuwi tak dudone neh guruku sing iki. Heeh. Ya. Nyantet sing pertama malah mutah getih. Eling ra we? Eling. Nah. Terus saiki njajal nyantet neh enek awakmu. Kuwi gak berhasil neh. Biasanya apa berhasil toh? Biasanya berhasil ya. Ora enek Den garapan iki ra berhasil. Lah kok ora berhasil saiki? Mangane kuwi aku takok karo awakmu. Awakmu tujuane ngetutne aku ki apa? Omong. Delok. Lho, Jerakmu bukan delok. Bukan ngetutne, ditutne. delok tapi ki enek dampak, Den. Kowe lek ndelok tok tapi gak ganggu dampak, aku gak curiga karo awakmu, Den. Ini lho. Lah aku terus kon piye? Kon ngetutne, kon nyawang. Masalah kon ora sukses urusane pribadine dhewe-dhewe. Saiki ngomong, kowe iki gawe amalan apa? Aku takok, bocorno titik ae. Sholawat. Itu kan dari sholawat. Sholawat tok. Iya. Sholawat witok ora enek ora ndilmu apa-apa. Iki kudu enek pembuktian. Masalahnya kayak adewe nyantet iki urung sampai berhasil digagali. Lah adewe, Mbah. Mun nyantet salah aku sing disalahno. Nyantet ra iso aku sing seneni. Guru butang ngono. Aku sing diseneni aneh iki. Iki dhewe tak ajar sama kamu. Nek digawe sarana kasar, dheweke memangnya ora gelem bali. Tapi lek digawe gawe alus, dheweke yo ora krasa tapi yo balik kuwi mang, pagere kuwi mang. Iki diterangne mbahmu lho. Sampai kaya ngono, sampai Mbahmu aku jelas bungkeng, lho. sampai aku mati. Panggah ora mlebu. Masalah apa, Mbah? Yo kuwi mangkae sing dibengokne kae mangkae lho. Tapi ini, Mbah. Kowe dadi dukun santet kurang tahun jan, Mbah. Ngene lho, Mbah. Aja trimo. Ade iki bolone setan, Mbah. Iya. Aja gampang ngalah to kowe iki, Jan. Ora ngalah. Heh? Mangkane tak ngono. Ngono. Rasa perlu buktekno. Dudono, Mbah, sampeyan iso. Saiki ngene, Mbah, golekno cekelmu sing nang omah kuwi. Apa dibokekne bolak-balik ning ngarepe ya mendah terus. Iki nang alas, Mbah. Lah iya. Urung nang guwa. Iya. Adewe iki dukun kondang, Mbah. Lah iya. Omahe akeh. Heeh. Ora cukup nang alas tok, ngono. Lha iki mung ning kene dibuktekne kaya ngono sampe mutah getih. Sampe ning jrungup, sampe mentelat, sampe keseret. Sampe kesungsep. Kaya ngono. Loh, aja nyerah. Aja nyerah lek karo sampeyan. Kudu iso menang, Mbah. Harga diriku lho, Mbah, mati. Kan dia kudune kan layu sesuk tanding neh ngono kan. Mangkane iki kudu dibuktekno. Mangkane sing kene ya ngono, wong kang ilmune neh sing ben andhep neh, engko sesuk ditandingin neh ngono lho. Kowe kudu ra trimo, Mbah. Ya iya kuwi, balike ngono kok nantang. Jane ditandingi mek sapa to, Jan? Wes ora ros. Kowe kudu ngetone aku dadi muridku. Lah iya maksudku ditandingi sapa? Wes ora perlu awakmu ngerti. Sing penting aku ngalor, kowe kudu melok ngalor. Iya. Aku ngidul, kudu melok. Makane kowe morene tak goleki rene. Mangkane Kok kene aku mbok seneni. kowe kudu sendika dawuh. Tapi Iya. tapi awakmu rene iki malah ora melancarkan rencanaku, Den, tak pikir-pikiri.
malah gagal kabeh. Ngono lho. Aku piruh ngono kuwi. Mangkane Den, mulai sesuk, mulai saiki lah gampangane. Kowe kudu sendika dawuh karo aku. Kowe kudu manut karo aku. Kowe bakal tak duduhne selain guruku, tak duduhne ilmuku kertu. Akeh. Oh iya, kamu ya duwe ilmu kartu barang ya? Aku ndilmu kertu. Lentrek Ilmu ya? lentrik. Oh iya iya. Jadi ora cukup trimo mur santet ngene iki. Ilmu lentrik duwe. Heeh. Ilmu gendam duwe. Heeh. Sembarang enek awakmu ben percaya. Iya. Kena apa ta awakmu ki tak dadekne murid. Siap siap siap. Apa sing dadi duwekku, apa sing dadi ilmuku bakal mbok duweni Den. Siap. Paham ora? Paham paham. Nah, jadi mulai kertu lentrik sing tak simpen nang kuburan kae. Oh. Terus tak praktek nang ngarepku, awakmu kudu ngerti, kudu memahami, kudu menjalani. Paham, Din? Paham paham. Jadi lek dadi murid Mbah Jan, ya kudu cerdas koyo Mbah Jan. Termasuk ilmu jaya langkungmu lho, Jan. Mangkane kuwi tak warai kabeh. Tak delok sik tapi aku. Kena ndelok tapi kowe bakal tak warisi ilmu kuwi. Ya aku delok sik ilmu ki ampuh apa ora ngono maksudku. Kowe jenenge ra percaya karo aku berarti. Ya maksudku delok sik. Ya. Kan aku bukan delok, bukan ngetot nih to Jan. Wis, saiki lek Ya. memange awakmu ngaku aku dadi bapa gurumu, ya. Kudu manut apa sing tak omong, kudu manut apa sing tak warahne nang awakmu. Ya aku delok sik, Iya, kowe ndelok sik kena. ngetutne sik. Oh, tapi Wong aku orang belajar apa-apa, ketemu gurumu Melayu. lah iki kan guruku akeh, Din. Iya iya. Karena aku dhewe mamerni guruku koyo ngene, makanya aku belajar nang kene. Iya. Tapi kowe kudu ngerti, Iya. Mbah Jan ki ya wong sakti, Din. Siap. Pangan aku ngetutno, aku pengen roh saktianmu. Aku ki wong sakti, wong kondang, Din. Siap. Jadi sing kondange ora jenenge Samsudin tok. Bener-bener. Mbah Jan iki kondange ndak umum. Nah iya makanya tak syuting ini awakmu ya terima to. Ben kondang. Iya iya iya. Aku ya ben tenar, Din. Iya. Ya ben akeh tamu. Bener. Makane awakmu tak warisi ilmu ki mau ben melok kondang. Iya iya. Ngono. Tapi aku ndelok sik. Lah, kena terserah kuwi hakmu, Din. Iya iya. Karena awakmu ki enggak mudah percaya. Karena Iya. awakmu di keyakinan dhewe terserah ra masalah. Iya. Tapi kowe engko lek weruh ilmuku mesti tertarik. Oh, siap. Wis, Iya, penting delok sik. ndelok sik ya. Aku dolan nang omahmu lah ra. Oleh, kowe dolan omahku oleh ning ora ngerti lek tamuku pura kowe ora oleh nyiceng. Ora. Tamuku LC enggak oleh. Mergo apa? Aku sik nyusuk, Din. Bener. Dadi engko lek mara ning nggonku Kan nyusuk nganggo apa, San? Jan, nganggo. Tergantung tujuane. Oh. Lek untuk kecantikan ya mesti emas, kembang kantil, daya tarik. Delok-delok. Lek untuk kekuatan bekerja ya mungkin besi dan sebagainya di nang gegere apa nang kentole supaya manol atau bekerja keras kuat. Tergantung kebutuhan mereka, Din. Iki Mbah Jan iki kok ngono dedol ya. Ngono lho. Dadi apa sing dadi kebutuhane pasienku komplit, Din. Takok apa ae tentang aku komplit. Karena apa? Contoh kembang sekar telon ki mau diarani mawar telon utawa mawar utawa sekar dan sebagainya. Karena apa? Diarani mawar ki mawarna-warna kelakuane manusa. Jadi kelakuane manusa ki mawarna-warna itu bermacam-macam bahasa Indonesiane. Lah, kenapa kena ngene ya kena ngono. Terserah mereka. Pilihan dhewe ya. Iya. Makanya diarani kenongo. Tapi kabeh nek pertanggungjawabannya to. Ada. Kowe gak wedi. Ora wedi mergo aku kahanan. Oh. Ngono lho, Din. Kamu tenar. Mangkane awakmu nang kene tak omongi, kowe lek berguru karo Mbah Jan gak rugi, Din. Ora rugi. Sing kowe ra mbok miliki bakal enek nang aku. Nanging awakmu kan jaga gengsi. Oh. Kan ya ngono. Makanya Jadi, aku ngetut nih. maka dari itu mencuri ilmu itu baik, Din. Enggak jelek asalkan untuk kebaikan. Enggak apa-apa nyolong, ning nyolong ilmu teko aku.
Mungkin Iya. apa yang saya katakan dan sebagainya. Itu kamu curi boleh, Din. Aku berarti aku kudu belajar ngonamu. Loh iya, kudu belajar karo aku. Makanya kena apa tuh aku ngajar awakmu. Karena awakmu lek dajar ora tau manut. Oh. Walaupun aku banyak dihujat orang. Oh iya iya. Banyak aku dicemooh orang, Mbah Jan sekarang menjadi iblis. Terserah. Oh, muridmu ndablek berarti. Karena Oh. iki lek gak diajar, gitu man, Mbah. Ndablek. Dablek, Mbah. Saiki kan aku wis manut to, Jan. Nah, makanya saiki manut, Manut ning arepe nek ning burine nakal. iki lek kudu diajar, Mbah. Ngono lho, ya. Nek ning burine nakal to. Kudu diajar, Mbah, bocah ngene iki, ngono lho. Oh. Makanya Wis saiki aja wis manut to. saiki manut, sareh manut, saiki. Karena aku golek awakmu rene. Nah, wis sarene saiki seperti aku, wis tak jelasne kabeh apa sing dadi masalahe, kowe bakal tak warisi apa sing dadi duwekku. Ya. Sesuk awakmu golek ana aku utawa aku sing golek awakmu terserah. Heeh. Ya. Mumet tak golek awakmu golek aku wae. Ya wis. Awakmu tak goleki, Jan nang omahmu. tak jak nang omahku, tak dudoi ilmu lentrikku dan sebagainya terserah. Oh, Sing kowe iya. sing dadi penasaran. Sing mungkin kowe gak Sing kebukti sakti ngono lho. ya ngerti, apalagi belum pernah bertemu tentang hal-hal seperti ini. Oh. Contoh lentrik dan sebagainya kan kamu jarang. Karena Gak. memang awakmu kan Aku wong gak ero, putih. gak ero aku ngono. Lah mangkane kuwi. Ngono lho. Pi, Wis saiki ngene ae sarane bengi aku Iya. tak mulai. iki gak sida candat iki, Mas Jan. Iki wis gak berhasil gara-gara awakmu. Tapi Esuk ndelokne aku ya. iki sik Aja nesu tapi laku ndelok. ora. Mau mbok Iki sik kotutne. kedidayaan liya, Din. Oh. Ora cukup semene. Mergo iki nang alas. Nang gua, nang omah iki sik komplit dan prewangane. Yo. Ngerti, Rasin? Iya iya iya. Manut ora aku? Iya, manut. Salim. Wis. Murid kurang ajar. Ayo, Mbah, tinggal, Mbah. Mulai sesuk tak parani, Sok. Hati, Mbah. Yo, Awas nabrak wit. yo, Tunggak akeh. yo. Gusti pangeran. Sing dalan ya cik debat lho Cian. Beh, Jan. Lucu tapi wong loro kuwi. Perasaanku yang masuk stres to. Didulut nesu, didulut orang ngamuk, hanya ada teras itu. Gangguan jiwa ini. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Sing penting anu engko lek bacan wis ndak karo gurune kuwi to. Pas bacan sendiri ngono. Nanti tak datengin gurunya ini, nanti tak sikat ya. Sudah genah gurune ngaku. Tuh, ndak genah dan genah tenan. Yang jelas jangan pernah takut dengan apapun, takut hanya kepada Allah. Dijaga sholatnya, diamalkan sholawatnya, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Terus ikutin perjalanan saya di channel YouTube Mbah Din. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.